Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi iki bab utawi ayat surat Qasas. Qasas maknane cerita, ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innal ladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad, kecuali ayat innal ladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innal ladzi farada bil Juffati ana ing Juffah. Juffah niku pun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahil. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayat. Surat Qasas niku 88 atau 87 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bi muradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab, iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofa bi makna min lan makna min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran nak kei penjelasan ku jelas. Maknane al-mudhiri. Tegese kang ngetokno al-haqq ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Jadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macano ingsun nakusu tegese macano ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking critane Musa, khabari Musa. Tegese ceritane Musa, Fir'aun lan Fir'aun. Oleh ku nyeritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak, ay sidqi tegese bener, bener sesuai kejadiane. Li qaumin kedhe kaum, li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman, ay li ajlihim, tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaumin sing yu'minun ku al muntafi'una sing ngalam manfaat bi bina bai Musa atau bihi bil haqq. Inna Fir'auna sak temne Fir'aun iku ala iku kumo luhur sapa Fir'aun ta'adzuma tegese sombong sapa Fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa Fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah niku nek dijamakno syi'an ing pira-pira kelompok, syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Fir'aun tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai Fir'aun. Yastatifu ngelemahno sapa Fir'aun ta'ifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra, penduduk Mesir. Hum utai ta'ifah sing dilemahno Fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idza bihu nyembelih sapa Fir'aun abna'hum pira-pira anak lanange Bani Israil, al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan murid-murid sapa Fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni, sing wedok diperbudak. Yastabqi nategese netepno sapa Fir'aun hinna ing nisa ahya'an hale urip. Likau li ba'dil kahanati krana pengucape sebagian dukun, wong tukang nyondro, tukang nebak lagu maring Fir'aun. Oleh ngucap inna maulud dan satemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi Bani Israila ing dalam Bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temne Fir'aun kana iku ana sapa Fir'aun minal mufsidin setengah saking wong sing rusak kabeh. Bil qatli lan mateni wa khairi lan liyane qatl. Bon terus. Wa nuridu lan kersane sapa ingsun, maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan kersane ingsun annamun ento paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustutifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalem bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Fir'aun tak kei nikmat wa nas'alahum lan gawe ingsun hum ing alladina stutifu tak gawe a'immatan atau a'immatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzah dan a'immatan wa ibdali saniyati ya an a'immatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Fir'aun tak kei nikmat kemudian mereka jadi pemimpin, ora sekedar selamat tapi plus jadi pemimpin. Yuktada kang denut sapa bihim a'immah fil khairi ing dalam keapian. Wa nas'ala lan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Fir'auna ing kerajaane Fir'aun. Jadi ora sak marga, ora sak kasta tapi malah jadi pewaris ketika Fir'aun tumbang. Wa numakkina lan ngekei tenang ingsun utawa lan ngekei kukuh ingsun utawa ngekei napa cara Jawa kongang, maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir, wasyami lan Syam. Wa nuriya lan weruhna ingsun Fir'aun ing Fir'aun wa Haman lan Haman wa junudahum lan pasukane Fir'aun lan Haman. Lan mereka Fir'aun, Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum ma kanu yahdharun, masih tak ngertikan apa yang mereka takuti. Wa fi qira'atin wa yara, ing si qira'ah yara bi fathi tahtaniyah wa ra. Wa raf'il asma lan rafa'na pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah yu wa yara Fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma minhum ma kanu yahdharun. Wa yara lan akhire ngerti sapa Fir'aun Fir'aun wa Haman lan Haman wa junuduhuma lan balane Fir'aun lan Haman. Nah, kira kita kan wa nuriya Fir'aun wa Haman wa junudahuma minhum sanging kabeh. Ngerti mak ing perkara kanu kang ana sapa ngake yahdharuna kuwatir sapa ladine ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladine. Minal mauludi sanging bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Fir'aun sabalane ala yadihi ing atase tangane maulud. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu. Ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilairno al mazkur kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa-sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa saliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa tak kei ilham an ardi, mbok yo nyusoni sira hi ing Musa. Fa idza khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud, maulud rupane Musa ni fa alqihi mongko buak sira hi ing Musa fil yammi ing dalam segara. Manane ya bahri tegese segara, manane segara teng mriki ayin naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gharqahu ing tenggelame Musa ya. Wala tahzani aja susah sira li firaqihi krana pisah Musa. Inna sak temene ingsun Allah duhu bakal balekno ingsun ing Musa ilaiki maring sira. Wa jaiduhu lan wong sing gawe lan dat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah sange wong sing diutus kabeh. Fa arda'athu mongko nyusoni sapa ummu Musa hu ing Musa salah satu asyurin ing 3 wulan. La yabki ora nangis sapa Musa. Wa khafat lan kuwatir sapa ummu Musa alaihi ngatasé Musa. Fa wada'athu mongko ngletakno sapa ummu Musa hu ing Musa fi tabutin ing dalem apa kotak niku napa jenenge? Peti gitu. Muthallan ingkang den tutup bil qari kelawan qor, iki kuna nane qor niku lho sing dienggo aspal niku, kados aspal, dados riyen supaya air gak masuk, riyen ra ono lem, pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahadin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Iki dikai kasur cara niki. Wa aghlaqat lan ngunci sapa ummi Musa hu ing Musa. Wa alqat lan ana sapa ummi Musa ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko methuki hu ing nemok nggih, hu ing tabut ai bitabut, sabihatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Fir'aun. Sapa bala-balane Fir'aun, a'wanu Fir'aun, tegese pira-pira balane Fir'aun. Fawada'uhu mongko ngletakno sapa alu Fir'aun hu ing Musa bena Musa wonten hu ing Musa benati ana ing ngarepe Fir'aun. Wa fatahalan buka sapa Fir'aun, wa akhrajalan ngetokno sapa Fir'aun Musa ing Musa min sanging tabut. Wa halate Musa yamussu iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyerot nyedot labanan ing susu. Ini umum mukjizat liyakuna lahum aduwwa wa hazana. Liyakuna supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduwan iku musuh. Yaqtulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokoh wong Mesir wa hazanan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Yasta'bidu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisa'ahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qira'atin bidhammil ha wa sukuni za husnan. Kita macane hazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdari dan masdar. Wa taiki guna dalam kene bi makna ismil fa'ili karena makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu sami. Inna Fir'auna sak temne Fir'aun wa Haman lan Haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM Fir'aun nggih. Nah, wong kuno maknane menteri, terus sakniki PM. Wa junudahu lan pasukane Fir'aun lan Haman. Kanu iku ana sapa kabeh khati'ina iku salah kabeh. Minal khotiati saking salah. Ai asina tegese maksiat kabeh. Fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yadai ing atase kekuasaane Musa. Maksud delalah kalahe mek Nabi Musa. Wa qala tan ngucap sapa imratu Fir'aun sapa bojone Fir'aun. Wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Fir'aun wa awani sertane pira-pira balane Fir'aun. Nejo biqatlihi kelan mateni Nabi Musa. Huwa qurratu ainil li wala. Huwa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun wala kala ngedhe sira. Ketika Fir'aun kepengen mateni Nabi Musa, jare bojone qurratu ainil li wala. Aja pateni. Kowe iku tetep seneng cah iku mbek aku. La taqtulu aja mateni sira ing Musa. Asa menawa-menawa ayan fa'ana maring manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhida. Asa ayan fa'ana. Muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita. Muga-muga Musa iku ana gunane au natakhida. Utawa ngalap ingsun hu ing Musa tak alap waladan ing dadi anak. Fa atauha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Fir'aun. Wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh. Bi akibati amrihim lawan akibat urusane wong akeh mau sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa fariqa. Pokoke singkate cerita ngeten nggih kula terangno. Terus ceritane Musa bi Fir'aun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan. Kuhan itu dukun utawi kahin. Jadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV ini peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut teng Florida, teng Amerika, itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa pers disaksikan orang nopo banyak. Kemudian kejadiannya ya seperti itu. Itu mungkin ya, kalau mungkin ya, tidak harus salah, tidak harus benar. Ya, ulang-ulang lagi ya, tidak harus salah, tidak harus nopo benar. Ini rumah tenang. Kalau nanti mau tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Jadi kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya, kalau balen malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saat ini misalnya Nabi Muhammad apa lahir. Iku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Buhaira. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam, teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Buhaira. Niku masyhur. Ya jarene Rohibu Buhaira, iki sapa? Iki anakku. Takoki, nah, niki sinten, iki anakku, sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu gak percaya, Abu Thalib sesuai marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur gitu. Terus jari ini pendeta Buhaira, semua alamat Nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak jadi rasido jadi Nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah, itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah, misalnya srengenge kok lor, ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi ini. Nah, sing nggo kowe ora reaksi ya. Itu khas napa? Khas. Tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah, ini ada cerita Burdah tentang tiban. Makanya terus takok afi ainaihi khumratun istidharan lil alamatil khafiyah. Nah, sama mau coba berjanji itu. Mripate didelok, terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya jadi sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Akhirnya Abu Thalib tanya, memangnya kalau anak saya kenapa? Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada. Kecuali karena dia punya bapak. Saya kira Abu Thalib cerita, oh enggak, itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumah, aku itu pamane. Terus pendeta itu sujud, jangan teruskan ke mana? Palestina cara saniki ke Israel, nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Talib sudah yakin nak ponakane calon nopo. Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada nabi akhir zaman, sampai orang Ansor dengar, kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu, Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun niku ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dia ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lha sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi? Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus dari tukang-tukang sondrone diramal, oh nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan itu. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak ya dadi nomor ngipi. Nah, cara sampean tebak 7 kan 7 lah berarti ndas, 7 neh berarti buntut, wae repot. Ngipine rajane mau إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. Aku iku ngipi roh sapi lemu 7 dipangan sapi kuru 7. Lan roh tanduran 7 lemu, tanduran 7 kuru. Wis ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ku ora iso jawab ya mau قالوا أضغاث أحلام apa nu kembange turu ya bloyor ngono. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa le nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Wah, andai kan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, "Wah, ngomong, ora jelas." Tapi raja nopo? Membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Mana sampean aja geman nakwili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula di kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Bondo kula. Wah, iku ngentekno donya. Langsung dibatal. Nggih Gus, kula batal. Lah piye ditakwil piye wong sedurunge ra tau mimpi ngono. Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cak iku. Ana kiai ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung, tak kok kula takwilane napa iki? Donyane jenengan tak dilereni. Terus iku akhirnya rabi wong liya, ya ngono tenan wis wis repot. Gak bisa, kamu karena menurut syariat sekarang mimpi gak dibenarkan, dukun gak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, nggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya. Karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV-TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa aja, sebelum angin di Florida, dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Paham ya? Terus itu masalah-masalah sing dari Fathul Bari, kamu jangan menyoal alamat nubuah ketika yang mengatakan adalah Rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Roma. Sama harus percaya itu. Lah iya, terus saniki balik malih. ليكون لهم عدوا وحزنا. Niku kula tak singkat cerita ngeten. Anake raja niku lara baros, lara, lara ora iso mari. Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati wae ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israil. Sing jenengan metukine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun mbek Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari, ya itu lungguh-lungguh ning kali, mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya, terus ya itu tadi, terus ada tabut. Ada tabut, ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi iler Nabi Musa tuh, wah, iler wis kasus tok ngiler. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Fir'aun itu ya ape dipateni, tapi ngerti keramate apa mujizate Nabi Musa, akhirnya ra iso dipateni. Mulane jare bojone Fir'aun qurratu ainil li walak. Mon bareng wis mari, Fir'aun wis pecundang, bareng wis mari kepentingan wis bar, tapi raine kok rai Bani. Aslinya Fir'aun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Fir'aun itu Musa wis beling mulai cilik wis. Fir'aun dijuambak jambute. Pokoke numpak kal diculek dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel kok apik, mbok Israel sakniki ora jelas. Akhirnya Musa, Fir'aun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya jare Asiyah cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora, pancen terakhir turunan Israel. Akhirnya saiki dites ya dites. Dikai apel ambek wowo. Musa rasanya berangkang ning apel wis pinter. Asiyah le donga, "Ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo." Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhirnya suarane alsa. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal wowo. Mergo Pangeran nak Musa mangan apel, oh berarti nyokote ya jarak kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti oh cah cilik wowo be apel ya milih wowo. Umpama dekne milih apel, Fir'aun mateni mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno Pangeran lho, kula pancen goblok. Mane goblokmu terusno dadi soben nak kowe salah perilaku takoki Pangeran, "Kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene?" Matur, "Ngapunten Gusti. Mriki kula napa? Goblok." Mane goblokku barokah. Paham? Mulane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aktsaru ahlil jannah al bulhu. Akeh-akeh sing mlebu swarga wong napa? Wong bodho. Kok khitab-khitabe Pangeran iku anggere kena bodho. "Mboten pirsa, Gusti." "Aku ora pirsa, goblok. Sak goblok pergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya akhirnya mboten paham. Swarga, napa? Tapi goblok sak goleki dhuwit, aja kok golek dhuwit pinter pas agama goblok. Ya iku Pangeran ra ngandel lah niku. Nah, goblok ya goblok kabeh, aja kok urusan agama goblok, urusan dunya pinter. Jadi intinya niku Asiyah niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur terus ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya ayusaddiquni inni akhafu ayyukadzibun. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe juru bicara. Jadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi Pangeran yo ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kayak Musa pelo, akhirnya ono nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh nabi diangkat. Mulane Nabi Harun ya sungkan kakak tapi wedi mergane dia dadi nabi ku barokah Musa pelo. Mulane kena ana kiai ra sugih, kiai sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai, aja malah ra ono gunane, malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Pancen melarat ra pinter omong. Terus pinter apa kan? Itu cara pandang orang tarikh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, walian total. Kabeh dunya wae Pangeran. Mulane Asiyah iku bojone Fir'aun. Dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Fir'aun dipakani mbek dhuwit haram. Tapi wong donya wae Pangeran, Pangeran darani halal ya halal. Nyatane bojone Fir'aun ya dadi wong salihah, anake wedok ya salihah, Musa cilik sing di rumah Fir'aun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir ku nak dipangan wong soleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya, tetep nyolong. Mulane wong sing terlalu zuhud, nanti kayak wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir itu donya, ya donyane Pengeran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumah sinten? Abu Lahab. Dunyane Abu Lahab kira-kira haram apa halal? Ah. Tapi nak wis dadi kekasih Pangeran dadi halal, perkarane cara Pangeran yo donyane mana ben halal iku kudu dadi kekasih Pangeran. Jadi dunya subhat lah, nak sing mangan kasih Pangeran yo dadi halal, cara Pangeran iku kekasihku mangan dunya dunya. Lah kuwi ora pati disayang Pangeran, mangan subhat tetep subhat. Mergo wong ora jelas mangan donya ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas, kekasih Pangeran. Sing haram e dadi halal. Tapi aja nyabu, maksudnya sing dunya-dunya sing jadi halal itu kan ada dua ya. Ada halal ainnya, memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah, ini bisa halal di kekasih Allah. Ada yang haram tuh berarti kayak khomer itu kan haram. Jadi itu tidak bisa halal. Masih wali nak nyabu yo. Yo ora oleh wali kok. Wali kok nopo? Nyabu. Yo ora oleh. Cari iseng-iseng dasem ngono ora ono. Mana jadi wali ku ono jare guru-guru kula iku, wali ku nak bodoni iku sing pinter. Aja kok nak bodoni goblok. Kono cerita wali goblok kepengen dianggap wong wali. Bareng jam 1 bar do Jumatan, "Mbah, ora Jumatan?" "Aku Jumatan ning Mekah." Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. "Mbah, nak bintu aja ngajak-ajak. Mergo nak jam 1 ning Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi." Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah, wali bintu. Piye piye carane bar Jumatan ning Mekah cek jam 10. 9 apa 10 nak jam 1? 4 jam pokoknya. Jam 9 ya. 9. Mulane saiki konangan wali-wali amatir konangan iso ora Jumatan jare wis Jumatan ning Mekah. Ning Mekah tesih jam pinten? 9, mergo terpaut 4 jam. Nah, dia terpelajar oleh muni kudune ngene. "Kok mboten Jumatan, Bang?" "Engko cuma ngenteni kok ning Mekah." Nah, iku rada pinter. Berarti relatif terpelajar. Relatif napa? Kula baleni malih. Ini memang masalah-masalah yang kita tidak pernah tahu ila yaumil kiamat. Ngeten, kula niku termasuk ahli fikih dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kula niku nate belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syekh Abdul Qadir Jilani, jenenge kitab Bunyah, sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, rungokno iki. Halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat. Yang tidak zat artinya tidak khomer, tidak celeng, ya tidak batang. Yang tidak zat, yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal. Bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir. Ya supir ya halal, kondektur ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggo duit hasil dari lonte. Copet umbal dari uang hasil nyopet. Dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektur tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal. Meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, engkok pulsane dinggo goleki hidung belang atau sebaliknya. Kowe santri, ya wis pokoknya tuku pulsa dilayani. Kowe kan gak iso nulisi "hanya yang berkepentingan halal". Ya pengen rapat juga tapi ya. Nah, sama jual beras juga sama. Nah, dipangan kiai, dipangan wong soleh, nggo kekuatan sholat. Nah, di wong nakal, ya di kekuatan nakal. Mulane kena ning bis ra usah donga, semoga sampai tujuan. Sebagai tujuan yang nakal ya di tempat tujuannya ya nggon nakal. Ya ta. Tapi dongakno wong ya sampai, semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Lo cita-citanya berhasil cepet yo. Paham ya? Jadi makanya hukum uang, mana rata-rata wong alim ora iso ngomong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. "Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana." Ora roh. Jenengan wong alim kok gak roh. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum aman. Ya aman. Meskipun nak ora aman, sing sholat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim ora wani omong. Ya juga pasti nderek mawon kan mergo mugi-mugi kampung niki gemah ripah loh jinawi, rezeki gampang ini. Rezeki gampang aku nakal ya juga aktivitas nakal, sing soleh juga aktivitas. Mosok kabeh donga semoga rezeki gampang kangge tiyang-tiyang soleh sing mboten soleh. Kangelan kan yo sing muni amin bingung iki maksudnya piye. Kan yo ora jelas. Makanya ketika Syekh Abdul Qadir, Imam Ghazali, yang dikatakan halal itu Anda saat transaksi melakukan sesuatu yang halal. Di luar itu Anda sudah tidak dimintai tanggung jawab. Karena kalau dimintai tanggung jawab, wong rentalan mobil, Bogo demenan apa mboten? Ngapunten lho. Mau wedi digo, ya haram tenan nak digo. Tapi wis wonge akad-akadan kayak mergawe ya wis. Lah nek ngono sak donya ya haram kabeh. Yo pesawat digo kaji. Wong kok nyugihno Boeing. Nek Amerika suwe Boeing sugih digo kekayaan militer, militer sugih digo ngrusak Islam. Boikot pajak Amerika. Wis haram kabeh sak donya. Kaji pun haram. Mergo kaji nganggo pesawat Amerika nyugihno Amerika. Nah, Amerika sugih digo. Oh, ya ora ono sing halal, bantem ngono ya ora ono sing halal. Nah, tidak usah berlebihan gitu. Kalau transaksi yang kamu hadapi halal, maka akan menjadi halal. Kalau ndak ya ndak. Allah tidak menuntut di luar itu. Yang jauh-jauh di luar itu Allah tidak nopo? Tidak menuntut. Itu disebut فالحلال حلال حكم لا حلال عين. Yang dikatakan halal itu kalau menurut Allah halal ya halal. Kalau Allah menurut haram ya haram. Kamu tidak usah nuntut di luar itu. Nah, sekarang orang-orang fikih itu ada pertanyaan begini. Ini banyak radi angel. Ada koruptor, misalnya Zaid koruptor, terus ngasih uang saya 1 miliar. Saya tahu kalau uang itu korupsi. Kalau nah ini tidak dalam konteks Indonesia, contoh umum, rasa tersinggung gitu di KPK. Kalau saya kembalikan ke negara yang nggak jelas fungsinya, misalnya kalau dipakai masjid, nanti masjid utang jasa sampai koruptor, misalnya. Kalau dalam fikih Islam cara pandang tidak seperti itu. Uang 1 miliar yang penting kamu sita. Karena kalau dikembalikan orang fasik akan dipakai kekuatan fasik. Kalau kamu pakai masjid, nanti lembaga agama atau tempat beragama utang jasa sampai koruptor. Gua ono kiai-kiai sing fatwa seguratan ta jembatan, wong fasik yo nganggo, soleh nganggo, penting masjid yo ora utang, yo ora dinggo sarana napa? Sarana napa? Maksiat. Dalilnya adalah ketika Nabi perang mbek wong kafir, rungokno. Ketika Nabi mbek perang wong kafir, ketika wong kafir kalah, hartanya orang kafir disita apa enggak? Disita. Sebenarnya sekarang sampean saya tanya, hartanya orang kafir itu dari cara haram apa halal rata-rata? Haram. Tapi kalau harta itu dikembalikan karena Nabi orang suci dan sahabat orang baik, sudah jangan makan hartanya orang kafir, balikno wae, yuk dipakai kekuatan kekafiran. Maka target pertama yang penting disita. Nah, makanya ini sirinya kenapa ghanimah halal padahal dari hartanya orang kafir. Karena kalau dikembalikan menjadi kekuatan kekuatan apa orang? Nah, sekarang kalau perempuan ini Mustafa tertarik. Ya, dalam hukum perang dulu loh ya, tidak sekarang. Dulu perang itu kan yang Nabi mesti benarnya, orang kafir mesti salahnya. Kalau sekarang perang kan nggak jelas, pemimpinnya ora jelas bener, paham ya? Misalnya ada orang kafir perang. Mulai dulu perangnya bawa perempuan karena sebagian aktivitasnya memang harus perempuan, mungkin yang ngatur obat, yang ngatur pernak-pernik. Itu kalau perang kafir kalah, perempuan ini jadi amat sih. Dan halal dikeloni, misalnya dikeloni Mustafa ya oleh. Asal bagiannya loh, harus ditentukan oleh imam. Sing elek bagian Mustafa, sing karena pembagian oleh imam ini بمنزلة العقد, sama dengan akad. Memang itu seperti itu aturan Quran. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Amatlah kemana? Logikanya gampang, kenapa menjadi halal? Padahal kadang punya suami di negara kafir harbi. Karena logikanya gampang. Kamu merasa jijik ngeloni orang amat. Misalnya Mustafa, biasa etika, biasa di masjid kok ngeloni nopo? Amat. Boten, Gus, niki boten nyaman kula kok ngeloni tiyang kafir. Amat kula balikno mawon ning wong kafir. Nanti amat ini ketika kembali wong kafir, dikeloni wong kafir, maka akan mereproduksi tiang kafir. Jadi dari orang kafir kosong menjadi dua, anak-anak loro loro, anak-anak limo, limo, limo kok dia anak limo kabeh 25. Berarti gara-gara Mustafa balekno amat melahirno wong kafir 25 dan seterusnya. Tapi nak dikeloni Mustafa, ngelahirno imam masjid, muadzin, wong nganggur, macam-macam. Tapi kan Islam, maksudnya tetap Islam, maksudnya yo tetap nganggur maksudnya, tapi Islam. Sebebo ngurusi masjid, musola, gawe kegiatan macam-macam lah. Ya su yo ngurusi jenazah. Tapi kan mergo anak kiai. Sehingga ketika orang kafir menuduh kenapa sahabat itu hiperseks, karena kalau perang menang perempuan kafir dipakai amat. Kamu sebagai ulama, kamu harus tahu hujahnya karena kalau yaitu tadi, kalau diproduksi orang kafir ya akan produksi orang kafir, kalau dikeloni wong Islam yang produksi itu sirinya kenapa amat halal. Tapi halal ini pilihan, kamu boleh saja nggak ngeloni, tapi jangan kebalikan. Sama pedang atau senjata yang dimiliki bajingan, kamu boleh saja nggak make, tapi jangan kembali. Karena kalau kamu kembalikan dipakai kekuatan kefasikan bajingan. وهكذا dan seterusnya. Makanya dibutuhkan ulama untuk menjelaskan hikmah-hikmah hukum nopo. Meskipun misalnya kayak sekarang kamu tidak wayo, ya kamu harus tahu seperti itu. Misalnya taruh saja gini, ada satu kampung yang non muslim 500, yang muslim 500. Ini hukum demokratis saja. Ini rumah tenan, ben para pangeran ini. Ada satu kampung, misalnya Bedugan sini ya, yang 500 non muslim, yang 500 muslim. Tidak hukum demokrasi, tidak usah pakai hukum perang. Kemudian yang orang kafir 500 itu atau orang fasik atau apa saja yang tidak soleh, bojone papat kabeh. Atau anaknya bojone sitok tapi anaknya aki-aki. Taruh saja misalnya bojone sitok tapi anaknya 10. Berarti 500 kali 10 piro, Mas? Gak iso mesti matematika ada. Piro, Kang? 500 kali 10? 5000. 5000. Sing wong soleh duwe bojo mok sitok, anake mok loro. Piro? 1000. Ini andekan nanti pilkades pakai demokratis yang menang gara-gara mayoritas ning perapatan yo kafir, ning dalan-dalan yo kafir karena apa? Mayoritas. Di sini dalam konteks seperti ini orang Islam wajib duwe anak akeh, kafir haram. Haram tenan dalam konteks yang gambarannya seperti ini. Makanya Nabi ngendikan أنكحوا الولود الودود فإني مباه بكم الأمم. Cung nak nikah golek cah wedok sing anake wakeh. Karena dalam konteks ini kompetisinya mau tidak mau akeh-akehan anak. Danding anak walian. Sing wong Islam anake 10, sing wong kafir anake loro. Ning perapatan ya wong Islam, ning ratan wong Islam, sing nganggur ya Islam, sing ngono idul ya. Sehingga kok ning warung itu wong Islam. Taruh saja sing wong kafir ning warung iku loro, sing wong Islam 10. Akhirnya mau selawat ya tenang, ben iki ben masjid, ben iki ben ngaji, tenang. Tapi nak walian, sing kafir 20, sing Islam loro, apa ning ndi? Kadose badhe mriku. Kan bingung. Di sini kenapa Nabi itu kadang unik mengatakan, "Cung, kowe anak sing." Lah saiki wong ora ndelok asal usul hukum, negara wis Islam kabeh anake tetep akeh. Lah akhirnya pengangguran akeh kan. Lah iku jenenge wong sing ora roh usul fikih, wis ngajine wis ora nganggo usul. Jadi nak usul fikih konteksnya seperti itu, cara-cara pandangnya seperti itu. Mulane الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له. Sugih nggih ngoten padha. Kowe kudu wajib sugih, bandingannya seperti itu. Ada non muslim 500, wong Islam 500. Sing iki sugih, non muslim sugih. Wong Islam buruh, akhirnya jam sholatnya nggak boleh nih. Tapi nak walian sing sugih Islam wajib sholat. Sing ra sholat ora untuk pekerjaan kan bingung kabeh. Jadi makanya di sini ini kadang-kadang Islam itu memperlihatkan sebagian hukum Islam itu dinalar, itu mau. Kenapa harta rampasannya orang kafir menjadi halal? Bukan karena ainnya menjadi halal, tetap songkok dunia orang kafir itu haram. Masalahnya kalau dipakai mereka lebih buruk, maka Allah menghalalkan untuk dipakai orang Islam dalam konteks perang, maksudnya rampasan perang. Ojo terus ke nyolong saiki mboten angsal to. Tidak fair karena mendapatkan. Lah saiki nggih sami. Dunyane Fir'aun sing dipangan Nabi Musa. Nah, sing dipangan Nabi Musa yo halal karena nanti fungsinya menjadi ibadah. Sing dipangan Fir'aun yo haram mergo fungsinya jadi kurang. Kurang ajar. Wah, kata. Paham gitu terus. Sama ora usah janggal kenapa ada apa tadi? Nopo jenenge harta rampasan terus wonten amat. Ibu bojo akeh nggih ngoten sami mawon logikane. Kalau ada lima, empat perempuan dibina orang soleh, berarti Anda membina orang lebih banyak. Bina satu saja baik, apalagi bina empat. Asal mampu loh. Gitu. Karena tadi kalau bandingannya empat perempuan dipimpin orang tidak soleh, berarti ada masalisasi orang tidak soleh. Nah, dibina orang soleh berarti ada masalisasi orang soleh. Tapi syaratnya ojo tambah sitok ucul sitok. Lah, nah iku ora sido papat, Kang. Tapi secara akal kita tetap tahu kenapa pernah boleh poligami dan sampai sekarang boleh. Soal ra wani nglakoni ora usah masalah, iku urusan masing-masing. Tapi tahu logikanya, nggih tahu. Lah, hikmah tahu logikanya kayak gak janggal baik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai ulama hanya punya kepentingan satu, orang itu tidak janggal dengan nabinya. Kalau bolak-balik matur teng ngaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Aa Gym poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya nggak masalah karena hanya seorang Aa Gym, itu urusan beliau, nggak masalah, urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya poli dan nggak menyebut Aa Gym lagi. Poligami itu buruk, bukti hiperseks, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah, itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah, wis janggal be poligami, ben janggal be Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama Aa Gym pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa itu gak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah, ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu. Bahwa itu rasional. Karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani kan urusan ora usah poligami, wis wedi bojo apa meneh. Wah, tetep wedi nek iku permanen kan, poligami ra poligami tetep wedi. Tapi itu seonako, itu sesuatu yang berbeda. Nek wedi gampang terus nyolong-nyolong, nak payu kan tidak masalah. Asal payu aja, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya nggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam, mergo kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan klon generasi pembohong, mergo biasa bodoni. Nak wani ya diresepseni. Kulo urun kok ya. Angger sing wani poligami tenanan, resepsi tak bayari. Tapi resepsi. Oh, coba wani wayah tok, ora wani napa? Resepsi. Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi, tapi syaratnya napa? Wah, ya kodan tenan. Ben perang Brontoyuda. Lha, kula nu sering ya diskusi ngoten, enggak ada tadi itu. Ojo sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa nabi punya istri banyak? Kenapa nabi menyarankan punya anak banyak? Itu lama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah, setelah kita mayoritas ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak malah melahirkan masalah. Bapak es nganggur kok anaknya ada, kenapa pengangguran kan? Wong kiai ra keramat bojone akeh. Wes ngerti-ngerti ilang sitok sitok, putune buling-buling kuru-kuru cilik-cilik. Aneh-aneh kan. Tapi apapun itu kita tahu ya, logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara ngene iku, piye-piye awal-awal wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak. Tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen Pangeran sugih. Sing fasik ya kadang duwe ilmu ik, sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? Ik. Padha-padha. Mungkin Pangeran nggih ngoten niku, asal ijek ning dunya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Bal'am yo sekti tenan. Pangeran profesional. Bal'am itu yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuwap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora-ora 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, "Ya Allah, kula nu kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten?" Jawab Pangeran, "Mergo kowe dipasutno mbek Ismul A'zam." Sing maksudnya sinten? Bal'am dari Pangeran. Lah kok mandi? Lho, aku wis janji sing nganggo Asmaul A'zam tetep mandi senajan to korbane kuwe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ramangan mergo dene duwe asma bismillah. Mangsamu Fir'aun gak di asma duwe. Nah hizib mboten, tapi nek asma gadah ya bae. Ya Pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka. Atas nama kula kekasih jenengan, Bal'am aja pateni nek ra melet orang gawa iman. Jadi dituruti Pangeran, Bal'am matine mboten iman. Aja jajal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat atau sak miki teng India jaduk-jaduk tenan, padahal mboten. Kaya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing wong abangan tirakat mek sing santri mangan-mangan yo kalah tenan. Wong Pangeran profesional, sing tirakat ya luwih mandi timbang sing mboten tirakat. Ya semua sunah Pangeran. Mau apa sampean? Wong Pangerane wong akeh. Nak bener ya bener sing soleh, nak bener ya bener sing soleh. Ya seperti itu. Lalu kalau nganti saat ini mboten pati wani nak komentari dukun, orang mendesak gitu butuh dukun. Apa dukun iso bener, Gus? Ya iso bener, iso salah. Ora jelas jawabannya. Ya kok padha kiai iso bener, iso salah. Nah, pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran di mana ramalan-ramalane para dukun itu bener. Paham ya, ramalane para dukun itu apa? Bener. Pertama Hiraqlu ngerti nek ana nabi akhir zaman, piyambake ngipi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane, Hazza, Hazza itu ahli nujum. Iku maknane piye? Sok ben sing mimpin sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat itu wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunnahe Nabi sinten? Oh, nak ngono Nabi ku wong Arab. Digoleki. Digoleki dadi gunjingan krungu wong Medina, wong Ansor. Wis akhire krungu ana bayi sing jenenge Muhammad yang mulai cilik wis aneh. Wis diburu apa dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu apa dibunuh. Abu Thalib ngertine ya liwat pendeta Bukhair, ora liwat wong NU atau Muhammadiyah, mangsa aneh itu. Ya wis ngono kersane Pangeran apa apa kene. Kita wis mau nampa sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampai delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitab sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk syarahe kitab Burdah. Babul Ihtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab nak Senin siksane diringakno mergo pas lahirin Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al-Aslam. Akhirnya ulama nak wong kafir hormat lahirin Nabi diringakno siksane, apa meneh wong Islam. Tapi hormat lah. Kemudian hormat itu wong nafsiri macam-macam. Sing mubalig kudu pengajian ngundang aku, nak ora maulidan. Iku sing mulai subjektif, iki sing mulai. Nak cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Pun hormat kok wong liya kon urunan, dekne sing pidato terus entuk semulai. Lah iku dekne bathinan, iku mboten jelas niku. Di cara kula yo terserah caranya masing-masing, sing penting buktekno nak sen. Nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri. Ya wonten macam-macam. Tapi apapun itu, saya juga dalil gini, ini masuk akal. Mesti lahirin Nabi wa alamat apik, mosok ora disambut. Kanjeng Nabi tapi ya lucu, kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Jadi sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Ini hadis sahih teng ngene Bukhari teng bab yo dalailil mukjizat ke dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakno aku Muhammad? Kan sinten Sayyidah Aminah kan untuk ilham wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan bi annahu satuhmadu. Muhammad maknane wong sing di puji. Jare Kanjeng Nabi, "Eh sahabatku, kowe roh sebabe Allah milihno aku jeneng Muhammad ya?" "Napa ya Rasulullah?" Ben wong kafir bingung. Lah kok saged bingung? Yal'anuna mudammaman wa yastamu wa yastamu mudammaman wa ana Muhammad. Kau Abu Jahal CS itu kan muangkel mbek Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti anane Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal aku nyeluk Muhammad bingung. "Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong," kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi, delok lek apa sayange aku, gawe jenenge bingung wong kafir. Jadi Abu Jahal, "Hei orang terpuji, kamu bohong." Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. "Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya." Kan aneh kan. Mulane jare Kanjeng Nabi, "Kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad? Mergo ben wong kafir iku bingung." Paham ya? Ya sing roh ulama, jadi pilihan jeneng Muhammad gak main-main. Ya akhirnya bingung. "Kadzabta ya Muhammad. Kowe goroh ya orang yang terpuji," kan bingung kan. Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh Pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jeneng Mustafa ya perkara itu. Misalnya aku ngamuk Mustafa santri elek kan tak diterjemahkan, "He wong pilihan, kowe elek," kan aneh kabeh. Lalu kalau cek gak terima perkara itu. Nah, sampean ndak sepaham saya, jadi terima wae. Itu melukai perasaan kula. Tapi ya keben Pangeran Rahman ya serapopo. Tapi itu masalah. Ya, tapi rapopo, mohon boten napa-napa. Zaman akhir boten napa-napa. Masuk mana ada anak jenakno sing liya lah, sing opo ngono sing. Dieling-elinge, kita memang dalam Islam itu harus belajar banyak. Kalau nanti sinau tentang Fathul Bari ngoten. Kita itu jangan terus darani pepes coro syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kowe darani semua omongan dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama sebulir non itu dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulanya zaman Nabi Sugeng nak ngendikan, nak ono Bani Israel cerita, ya la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kamu jangan bilang tidak, ya jangan bilang iya. Kayak muni tidak kok nang bener, muni iya kok nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Ini bener Imam Malik. Nah, ono wong alim ngomong, barno ora wis, kowe kono yo lanang, kowe yo lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, kuper. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, itu daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham ya? Dan itu nyata sebagian kiai mau anak sekolah ning Amerika, ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas, kowe seneng nak bumine Allah ning Amerika ora ana sing sujud. Kowe seneng nak bumine Allah ning Australia ora ana sing sujud. Ben ana wong Islam ning kono, ben bumine Allah keduman sujud. Meneng. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akal. Kulo nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang Mahalli ini sing mucal kulo. Mahalli kaul nganti 6, kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan, salat jenazah itu mayite kudu kok ngarep. Dene ora ada alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena hakadza wajadnahu salafan wa khalafan, kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite kok ngarep, kita kok guri. Alasane apa? Ya pokoke ngono, disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani, jenazah kok guri ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau ndak imam kok wajib kok ngarep. Alasannya apa itu? Memangnya dia imam Anda kok wajib no kok ngarep? Jadi cara kaul sani nggak apa-apa sholat jenazah, jenazahnya kok guri. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati, ben ning omah, sholatnya ning masjid, Mustafa ben ning omah. Alasan kedua sholat gaib. Saiki wong Jogja, Jogja iku kulone Surabaya to. Misalnya ono mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh sholat gaib to? Oleh, iku mayite kok ngarep ta guri? Masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok guri terus wong do salat. Tapi nek mbok arani wajib kok ngarep, alasanmu apa? Ora imam kok wajib. Ya malah bener Imam Nawawi nek takoki kenapa jenazah kok ngarep? Hakadza wajadnahu salafan wa khalafan. Ini sekunane kuno nak jenazah ono iku kok. Tapi kok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah niku kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk sholat apa? Sholat napa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing sakniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit, tapi tiap sholat ana sholat napa? Jenazah. Tapi nak ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger. Kiai pas-pasan ae praktek aneh. Ditaqabbal wa minna minkum taqabbal ya. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten, Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau wajadna dzalika salafan, ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau saudara ini ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasannya apa bisa? Imam ndak imam. Coba alasan kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat goib tadi, sholat goib kan kalau sholat goib jenazah harus di depan, berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang goib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nak sing mati Surabaya, berhubung guru kami di belakang kami, maka nggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngono iku, ya ora ono. Jadi kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah, tentu yang khilaf ini nggak ada mansus, yang nggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas maka tunduk dengan nas. Memang aturannya ulama seperti itu. Jika nggak ada nas dari Nabi, maka ulama boleh berpolemik. Kalau nggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi, maka tunduk. Mulane ketika apa Imam Syafi'i idza sahhal hadis fadrib qauli dunal haid. Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang, benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya seperti tadi. Oh, kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim? Kalau kita melarang orang muslim ke sana, ayo, podo-podo ekstrim kan? Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau, ya ndak? Nggih mboten? Kowe seneng bumine apa ora digo sujud? Seneng mboten? Enggak kan? Kalau enggak seneng ya sudah, biar ada yang di sana. Ya sudah seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, pancen pancen podo pinter. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf mbok ngarep, ono sing mbok mburi. Sing sitok afdal para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing mbok mburi malah aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah, kowe ora isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena sholat nggak pernah di dalam masjid. Tapi aja tiru. Ketika ditanya, limadza la tadkhulul masjid. Inni astahi min rabbi ayyatalattakhal masjid bidzambi. Aku iku isin mbek Pangeran, nak tempat sing suci iku kena dosa aku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu. Masuk akal. Mulane aku itikaf ning ngarep lha ning mburi ta. Ning ngarep ya anut wali, ning mburi ya anut wali. Wong kadung pinter dadi. Kadung pinter pas ning ngarep ya alasan, ning mburi. Lah kowe ora perlu alasan wis wong penak malah wong bodoh mergo ora ana alasan, Pangeran maklumi swarga ngono wae malah penak. Itu banyak. Sinten Muhammad bin Munkadir murid Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun saya masih ngajar Mahalli. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir, itu yang sering dikutip ya I'anatut Thalibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo nopo jenenge cara zaman akhir mati pakai nopo? Oplosan Mustafa roh mati nganggo nopo? Itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari dase gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja. Sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jera, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo? Bagaimanapun dia kan orang nopo? Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, "Kenapa Anda nyolati orang itu?" Jadi إني أستحيي من الله. Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia ini urusannya aku isin Pangeran. Ya sudah, akhirnya dia nyolati. Saya ini cara fikih. Sampai yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Ya, maling lagi tangan kiri, maling lagi kaki kanan kan diketok apa? Selang-seling. Nah, itu debat. Jadi lucu debatnya Abu Bakar Sidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari kok pergelangan. Dari Sidina Ali ora. Di sini aja diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sidina Ali ya lucu wong. Macam lucu, termasyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat, tapi فيه دعابة. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasan. Ketika digugat terus, dia alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangannya kanan sak napa pergelangan. Terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni أستحيي, kula apal takbir. إني أستحيي من الله. أن يدع الرجل لا يستنجي. Aku iku sok ben isin mbek Pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak sholat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib sholat. Carane saya sholat kudu cawik istinja. Lah nek mbok kethoki kabeh istinja. Berubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng Sayyidina Ali guys statement. Wong wajib istinja. Nah, besok. Lah nek mbok kethoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena nggo cawik. Mulane wong alim wis alim terang ta terus. Jadi wong Sayyidina Ali alim tenan. Ya tapi ya guyon den. Gawene cara guyon kene, cara Mustafa bantahan mek kula. Kethoki kabeh sowan wong benggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gak makane kira-kira iku niku cara guyon niku. Ya yes, kethoki kabeh ta ya kok cawiki. Lah ilmu itu seperti itu. Kulo niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilaf sahabat. Di debat sahabat itu kulo di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang itu ya sama-sama mutu karena itu tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karu. Ilmu kondi ngono. Jadi ora tau ngaji. Ngaji takrib geger mereka karo. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngembarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhan iso. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya kethoki drijine loro ta telu, Mas, pokoknya barno sebagian. Ben digo apa? Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan ini ya pas masuk akal ya gejolokan ya lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, ya itu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul, Abu Darda disurati. Terus sinten sing terkenal Salman Al Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai. Bu ya, kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat, dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar, kowe iku kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam. Akhirnya Abu Darda hijrah ke Palestina. Salman Al Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebar Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih. Karena menganggap mereka nggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah, akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup, Mekah ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane kok kowe ora kaji kuwi bener. Selain ra kelar, biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora moro Mekah, cukup ning Indonesia. Ayo bener nak menawa wali, paham ya? Sing penting nak takoki Pangeran dia alasan. Mosok ora kaji. Alasan pertama jelas, Gusti. Enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua, sing nyujudi Mekah pun anak kampung kula niku jarang. Pun iki mawon kula rumat. Itu bagus. Kaya Abi Darda kon Mekah tak gelem malah pindah teng iki. Teng Palestina. Yo macam-macam soal. Yo padha-padha masuk akal. Ya mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah, kula suwun kados Fir'aun dunyane haram, nyatane ngelahirno bojo sing salihah, anak sing salihah. Mergo ketika tiyang soleh solihah, iku dunya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa ilallah wa fillah. Tetep orientasine iku fillah. Padha-padha demi napa? Demi napa? Pengira. Tapi nak tiyang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine ya haram. Mergo orientasine niku i'rad mengo saking napa? Mengo saking napa? Pun eling-eling, dadi yes pokoke ngoten niku. Walamma balagha asyuddahu tubli waqalat imra'atu fir'auna qurratu li fabasurat disebut ini wa asbaha fuadu ummi Musa, wa asbaha lan dadi apa fuadu ummi Musa, apa atine Nabi Musa, lama amilat, atine ibuke Nabi Musa, lama amilat alimat semangsane ngerti sapa Ummi Musa biltiqatihi kelawan ketemune Musa, maksudnya ditemu Fir'aun, farighon iku sing kosong, maksudnya kosong iling-ilingan mimma sing perkara siwau kang salahane Musa. Jadi ditenggelamno iku ben ra kecekel Fir'aun, malah sing nemu Fir'aun. Fir'aun iku niat mateni bayi Bani Israel. Malah sing lakone di rumah. Nah iya, sing ora calon pengrusak dipateni, sing jan sok ben ngrusak Fir'aun malah di rumah. Nah iya. Mulane kaya wong kadang ngono. Sing bojo maslahat dipegat, sing dadi bencana malah dikawin. Ya aja nasib elek. Mergawe sing mestine barokah ditinggalno, sing spekulasi mari bangkrut dilakoni. Ya pancen bakat melarat ngono iku wis ora kena di. Ya terang ngono. Wis bakat, berarti bakat apa? Ya bakat melarat, sekarang terus ngono ae wis bakat. Ini sebenarnya kelakuan mukhaffafatun minas tsaqila wasmuha isime ini mahdzufun den buang. Ai inna tegese sak temene Ummi Musa iku kadat meh sapa Ummi Musa latu. Iku yektine ngetokno sapa Ummi Musa bihi kelawan Musa. Ai bi annahu tegese kelan sak temene Musa iku ibnuha, iku anake dekne. Dadi meh dekne ngaku niku anak kula, laula arbatna umpama ora ngunci ingsun ala qalbiha. Ing atase atine sinten Ummi Musa bisabri kelan sabar. Sakan nahu tegese nanangno ingsun hu ing hu ing fuada hu ing qalbiha nggih, hu ing qalbiha, hu ing niki lho, ala qalbiha niki. Atine tak tenangno litakuna supaya ana sapa Ummi Musa iku minal mukminina setengah saking wong mukmin al musaddiqina tegese wong sing bener kabeh biwa'dillahi kelan janjine Allah. Wa jawabu laula te jawabe laula iku dalan nunjukna ali ngatasé jawab apa ma perkara qoblahu kang sedurunge laula, qoblahu kang sedurunge laula. Niki nggih kula pun janji nggih. Kula niku kan gek Selasa bulan yang lalu niku khatam Hikam. Terus kula mulang Hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki, mergi cara ulama tambah kathah tambah napa. Jadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji yo mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh, padha ora roh, sing penting ditampa napa? Pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon nggih, nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Kok Pangeran mesti napa? Pirsa. Jadi tenanan itu ikhlase, nek donga ora usah tenanan, sing tenanan kok. Iki cara Hikam itu termasuk ngeten. Hikam itu yang ngarang Hikam itu jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ini muridnya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini muridnya Abdul Hasan napa? Asy'ari. Kulo niku sinau Hikam mulai riyen, mulai bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten. Ya, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid, oh ya aja nut, iku wali. Nah, kowe gawe-gawe. Nah, kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kulo nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kulo umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang berkali-kali kalau itikaf teng Multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mau pisan tok, anggere donga neh. Lho, Pangeran ije eling kok tak eling. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu. Kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena ينبه itu من يجوز عليه الإغفال, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok eling. Jadi kula anggere ning ngarepe Multazam pe donga. Yo donga aku wingi, Pangeran jek eling. Ya wis kasih donga. Gua anggere ape dongane, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape dongane. Kan jek eling kok. Yo wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga, seling to Gusti, ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula. Cuma pancen hikam ada ngoten. وإنما ينبه ente den elingno sapa من wong يجوز kang wa oleh عليه ngatasi من apa الإغفال lali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan wong ora tau lali kok amen mbok eling. Wingi mbok omongi, saiki mbok omong. Lho, cara kowe diutang ditagih terus ije eling ije eling. Dadi hikam mazhabe unik. Ya tapi udah wali ya tetep napa? Wali. Wali wis keliru tetep. Tapi nek ra wali ku bener wae tetep ra wali, wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe. Iki kula sering diprotes bilang, "Gus, ora tau ora jenengan donga." Jare sapa ora donga? Wingi situ. Kok ora donga nah? Jeling. Kadang kula yang ngerasa dosa, tapi piye, kadang tengah ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku nggak pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener, dadi pas donga ya bener, pas ora ya. Tapi itu memang sebagian madzhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus dungo, semuanya dungo teman dungo, semuanya dungo. Piye-piye kita gak ada sanad. Madhab yang diakui termasuk Thoriqoh Mutabaroh selain Naqsyabandiyah, Qadiriyah, nopo Syadziliyah. Lah, Syadziliyah itu di hikam nih, bang, mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al Mursi, muridnya Abil Hasan nopo Asyadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab nopo. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu gak bisa lepas dari kitab nopo hikam. Sampai diarani hikam atau iya. Madhabnya nopo atau iya, ke atau iya itu maknanya sing aran nopo Ibnu atau iya, disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet gitu. Ya wong waras yang tenang. Misalnya orang waras begini, banyak wong waras itu beda beda waras. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh enggak? Enggak boleh. Terus beliau membuat makalah gini, kalau aja akal. منعك أن تدعي من مال المخلوقين. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, saya aku milik saya boleh enggak? Boleh enggak sama siapa saja? Enggak boleh. Mustafa punya rumah, saya aku milik saya boleh enggak? Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja tidak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan suul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu tidak boleh. Misalnya gedeng orang, "Oh, wong ngono iku mesti suul khotimah." Lho, sing menentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wong ora oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, tidak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh itu wong waras ngono. Setelah dijelaskan kan masuk Masalah. Masuk akal. Kayak tadi. Dungo kok terus kaya sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo wis ora asli, wis ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Jadi ini kalau waca kalimat ini, kenangan kula dan. Jadi kenangan kula napa makalah saking napa Hikam ya. Iki kula waca Arab ya mawon. Engko napa. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nak maca malah bingung, biasa apalan maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta iya male salaka mimal makhlukin afa yubihu laka antatta iya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita tidak boleh misalnya maksud noti yang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hak sinten? Hak. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae mesti bener sok ben salah. Kamu juga gak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak Allah, sudah ndak. Ngendikane beliau ini Ilahi kulama akhrosoni lu'mi antokoni karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jeneng. Itu perasaannya Hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare Hikam, Gusti kula nek eling salah kula kok ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lah iku dinut lah wis ngono niku wis dinut. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqani karamuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmatnya jenengan atau peparingnya. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak? Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek. Tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan dadi wali. Itu wakul lama ayasatni awsofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kula suwun, khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan, misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita ada ikhlas, mungkin kita ada tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau sujud. Jadi mestinya kena sholat, bersolat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Kalau saya mikir buat ditompo ora, itu eling terus. Nanti setelah zuhur ya begitu. Eling terus, tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga madhab Sadiliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingnya Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Jadi misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marah, mungkin duhurku salah terus ba'diyah kan sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula. Iku dhuwur kula makome. Ya nganti saiki dhuwur kula perkarane ngene iku dene kelakuane jek ngono. Karena ketika diberi pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak pangeran polisi, ngono pangeran ora nampa kurang ini kurang. Pangeran ora diwatak ngoten. Enggak terlalu prosedur, wong wis sujud niate apik yo. Apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, dlamakan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut madhab Yang asoh kalau sujud itu harus tujuan. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama ini masuk akal. Saya nak diwalik. Ono Zaid yang muslim. Bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala. Hukumnya kafir ta ora? Enggak jawab ya? Kafir kan? Iku syaratnya anggota pitu apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani. Lah iya go murtad ora usah syarat kok nggo bener. Syarat. Syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud go Pangeran. Syarat. Wis syarat. Nah ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Ya mulane ulama yo macam-macam. Mane kok jangan tak aku ilmune sakeh. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Apa kok ora roh itu kan gak jelas. Acuannya hukum ndak? Ndak. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan kono katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam ya semua ya mungkin naik HP, mungkin ya orang wallahu a'lam supaya donga supaya HP. Tapi kan kita ada satu arah karena ngendikan ya seperti gejolakannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel menyebut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso il Israel. Aku kekasih Pangeran. Mosok dipateni. هل رأيت الخليل يميت خليله. Ono kekasih mateni kekasih. Mesti keliru perintahmu il Israel. Semuni ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep pateni. Cara Israel itu menarik. Akhirnya balik teng Pangeran, "Gusti, أمرتني إلى عبد لا يريد الموت ويقول هل رأيت الخليل يميت خليله." Ya Allah, Engkau memerintahkan saya pada hamba yang nggak ingin mati. Dia bilang, masa ada kekasih membunuh kekasihnya? Cara Israel masuk akal, bisa mikir juga Israel. Cara dia masuk akal. Jawab Allah ini. قل له jadi katakan pada Ibrahim, هل رأيت الخليل يكره أن يلقى خليله. Ibrahim kandani, ono tak kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Jadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang nggak siap ketemu kekasih? Jadi Malik Israel marah Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasih. Oh ya mati saya kira. Itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama kayak logika Ibrahim itu masuk masuk. Tapi ketika Allah ngendikan, oh tak kekasih, ra siap ketemu kasih. Nah, kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian teori fikih yang tidak mansus ya, saya ulang lagi, yang nggak ada nasnya. Kemudian diulang-ulang oleh cara berpikir tadi. Akhirnya jadi kitab kitab khilafah, kitab kitab ikhtilafat dalam Syafi'i yang paling dianut ulama seluruh dunia. Di Habib Zain Samangke, semua ulama itu rujukannya kitab Mahalli. Ya karena tadi yang nggak ada nas ya, saya ulang lagi, yang nggak ada apa? Nas itu ada sekian pilihan kaul. Ya sama-sama masuk akal. Meskipun dalam tradisi tertentu kita tidak mungkin mempraktekkan. Ke wanita kok jenazah mburi. Nah, kemen تقبل الله منا ومنكم تقبل. Ya Karim pasti dan kok kiai sableng. Jenazah gitu apa? Tapi saya sekarang mulai curiga dengan di Arab Saudi karena tetap ada sholat gaib tapi mayatnya sudah nggak di depan, nggak di depannya sudah. Kalau menangi riyen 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 dan buku-buku mayat itu di, tapi itu mungkin karena teknis ya, karena yang mati terlalu apa? Terlalu banyak dan sering. Musim haji tok wong piro wae keselen kok no.